Do iso meneng ora kowe? Kowe iso meneng ora? Pak tapuk sandal lho kowe. Sak beling-belinge bocah, sak rame-ramene bocah, kuwi angger cek gelem sapa masjid iso didandani, Pak. Ning sak anteng-antenge anakmu, ning bendina dolanane game online, ning PS-an, wis ngelu ndase sing tuwa. Ya sayang, aku kok nek diceluk sayang ngadeg lho. Kumandelan kotang kawer-kawer ngono iki. Dadi kotange katut niku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten sakderengipun. Halo. Sampun konsentrasi napa dereng? Kok kaya ijik rame ngoten nggih? Lah nggih. Nuwun ngapuntenipun. Nggih. Kula niku serba salah Gus Zaman. Nek jamaah kadoan kula ya bingung, nek kecedheken ngene. Nyamang ini kaya manuk gemak dong ngenang ini. Lagi dangak-dangak. Ngapunten nggih Bu nggih. Mboten ateges ngirangi rasa hormat kula dhateng panjenengan nek kula teng dhuwur jenengan teng ngandhap. Nggih. Mboten napa-napa nggih. Sebab ngeten Bapak Ibu mengke nek kula teng ngisor, mengke kan sing mriku mboten ketok ngoten lho. Kan neman-neman wong ya kaya ngene ganteng. Oh, dosa. Nggih, pun siap nggih? Siap konsentrasi nggih? Yang pertama ngapuntenipun boten kendhat anggen sami kita syukur dhateng Gusti Allah. Dalu punika saged tindak pengajian dalam rangka tasyakuran renovasi masjid kita yang sangat istimewa, namanya Masjid Miftahul Huda. Sudah luar biasa Bu, saya tadi melihat, wah masjid kok apike kaya ngene ngoten. Lah terus gen batin kula niku apa ya sok ben iso dimakmurke kan ngoten. Kira-kira saged mboten? Lah nek nonton jawabannya berat. Halo. Maka melalui pengajian menika Bapak Ibu mengke kula ngajak khususipun warga Dataran. Heeh. Warga mriki, warga datar mriki wis wani renovasi masjid luwih apik, luwih dhuwur, luwih gagah. Kudu wani tanggung jawab makmurke masjid. Ngaten nggih? Ngapuntenipun Pak Panitia, sadurunge kebacut niki lak dereng 100% nggih. Dereng. Lah iya mumpung rung kebacut nek kira-kira gak iso, gak sanggup makmurke didol mawon masjid. Berarti Nggih, lah nggih no. plakat nggih. Nggih diparingi plakat mawon dijual ngoten. Nggih. Lah ngopo masjid diragati larang-larang nek gur dienggo sawangan tok. Nggih napa mboten? Sing ragati panitia begitu luar biasa. Sampai saya tadi tanya, Pak ini sudah habis berapa? Ngapunten Pak Ustadz, nganti mboten saged dipun hitung. Saking akeh. Angel kok. Wong kene iki angel kok. Lumayan. Angel. Jak jamaah ning masjid no angel wong iki kene. Angel. Halo. Maka mari Bapak Ibu disyukuri masjid wis apike kaya ngene lak ngoten ta nggih. Nganti dalam tasyakurane ngenekke kegiatan sing sungguh luar biasa nggih. Majelis gandrung Nabi diundang. Nggih napa mboten? Ngapunten Ustadz kondang nggih diundang. Kelik Gunawan pribadi nggih diundang. Nggih napa mboten? Ngapunten eman-eman nggih, ragate larang, ragate akeh. Nek terus barbar ngapain? Lah iya. Kula ngapunten mengke dipun rembug
Piye supaya ning Masjid Miftahul Huda niku saged makmur ngoten nggih? Mula mangga sarang-sarang astahmid liyin sebagai rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Muni alhamdulillahirabbil alamin saged mboten? Bisa apa ora? Bisa apa tidak? Tak tinggah mulai lho. Ayo tenanan, oke? Sing suarane banter rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Turya barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem mune untune lara. Wonge nang ngisor wit glugu pas. Wonge rada lengu. Heeh. 1, 2, 3. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Muga-muga lantaran awak dhewe gelem syukur, nikmati awak dhewe ditambah karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Tidak lupa ngapunten Bapak Ibu, saya senantiasa mengingatkan, gen rezekimu lancar. Nggih, halo. Kepengin rezekine lancar? Kepengin uripe ayam tentrem? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi, halo. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Dong ngake-ngake nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Aja nganti diwalik. Urip ning alam donya kakean sambat nganti lali syukur marang Gusti Allah. Masuk? Masuk. Yang kedua, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kanjeng Nabi Muhammad kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin. Bapak Ibu, halo. Jengben, halo. No kiamat. Nek teng donya ngeten lak jenengan ajeng napa-napa wis ana sing marani, wis ana sing ngeteri lak ngoten to nggih. Nggih napa mboten? Jenengan misale kepengin jajan bakso lak ngoten to, tinggal ngetik tik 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 bakso tek kres langsung teko baksone. Ngoten to nggih? Masuk nggih? Jenengan ajeng lunga ndi saiki rasa dadak metu saka omah, wis ana sing marani ana. Betul? Dengan ajeng tindak pundi mawon tinggal tik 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 terus ana sing mara bonceng tekan gone. Engko bali nggih ngoten. Lan jeng ben teng swarga nggih enten. Nah, jeng ben ten akhirat niku nggih enten golongan manusia. Halo. Sing liyane do antri arep munggah swarga, ning ana golongan menungso sing mboten antri munggah swarga. Malah kerja mulang ketok. Aku nek nyawang wajahe kaya ora percaya ngono. Ngerti yang ngene ranyang mau Gus. Halo. Kula ngomong ngeten iki jenengan percaya mboten? Nek sok ben ki ning akhirat ana golongan menungso sing ora nganggo antri munggah swarga. Lho, lak malah ngene iki lak berarti kowe ngenyek aku kowe. Kowe dosa kowe. Kok iso malah muni napa niku iki? Kowe berarti ngenyek aku kowe. Ngejak kerengan iki. Halo. Oh, lho, ngapunten ngeten-ngeten maksud kula ngeten. Halo. Rasa ngetokno dalil sing dhuwur-dhuwur. Nek donya wae awak dhewe dijemput iso. Arep lunga ndi wae ana sing jemput. Mosok Gusti Allah gak iso. Terlalu kecil bagi Allah untuk menjemput hamba-hambanya masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk? Satu saja. Golongane siji wae rasa akeh-akeh. Nggih lali ya kula. Kula nek pengajian kecerahan nggih ngeten iki lali kek. Lah wong lha iki salting kula mah. Guys, tuwek manggon ngarep. Iya. Endi kaya ngono enom.
Dan namanya kaya ngene tuwake kaya ngopo. Betul niki guyon mawon nggih. Siapa mereka golongan yang nanti akan dijemput untuk masuk surga? Ya kuwi golongane menungso sik duk nalika ning alam dunia atine tansah kumantil wonten masjid. Saya ulangi sekali lagi. Halo. Halo. Ya kuwi wong datar. Ya kuwi wong datar sing atine tansah kumantil wonten masjid. Loh, teges maksudnya kumantil niku napa? Wong kuwi mau tansah njaga salat 5 wektune berjamaah teng masjid. Kek masjide anyar, bar direnovasi, ragate akeh, terus jamaahe do mempeng salat jamaah ning masjid. Sungguh luar biasa. Tepuk tangan buat wong dataran. Datar napa dataran? Datar, ngono wae. Pokoke gen seneng, pokoke wong datar kepluke ngono wae. Mbok wonge nang masjid apa ora sing penting keplok isik. Ngono. Ha diaturi kok. Nggih napa mboten? Lho wong ngapunten lho Gus, kula niku nyawang ngene iki sing kulino nang masjid karo ora ngerti kok. Ketok. Mbok alah ngerti no aku. Mbok sing nang dhuwur panggunge ya ana. Heeh, dosa wae. Halo. Mula nyon ngapunten Ibu, nyon ngapunten Bapak. Nek awak dhewe kepengin sok ben digampang ning gone munggah swarga, ayo ning donyane awak dhewe yo gampang ke nggone ngedeke salat. Ati tansah kumantil wonten ing masjid. Artinya apa? Menjaga salat 5 waktu kita. Tak lupa tugasku setiap. Ayo sing waras muni. Niki waras nggih? Halo. Sing muni sing waras kok Tak lupa tugasku setiap sembahyang wajibku. Yang 5 subuh zuhur asar maghrib dan isya. Cantiknya siapa nih? Subuh zuhur asar maghrib dan isya, tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Garap tuwek ane wangi tenan. Halo. Atine tansah kumantil wonten masjid. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Halo. Nanti orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala wene iso atine kumantil ning masjid napa? Sesungguhnya kita hidup, sesungguhnya waktu itu adalah hanya untuk menunggu waktu salat. Masuk nggih? Ngapunten Gusti Allah nggone ngeduk waktu salat sungguh luar biasa. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat ki wajib kanggone wong sing iman sing wektune wis didum karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Coba jenengan gatekaken Ibu, jenengan gatosaken ada enggak waktu salat yang mengganggu urusan kita? Ada enggak waktu salat sing nganti ganggu penggaweane awak dhewe? Nek nganti ana kuwi tidak ada waktu sholat sing ganggu kebutuhan lan kegiatane awak dhewe. Diunceki saka waktu subuh Ibu. Bapak, waktu subuh enten mboten wong subuh repot penggawean? Enggak ada. Waktu luhur enten mboten wong wayah luhur repot penggawean? Ambok yo jenengan sibuke kaya ngapa to? Nyambut gawe mempenge kaya ngapa to? Yakin nek krungu adzan subuh mesti penggaweanmu mandeg. Betul? Betul napa mboten? Waktu ngasar nggih ngoten. Waktu ngasar, waktu sore wayahe wong leren nyambut gawe, wayahe wong mandeg nyambut gawe. Maghrib wayahe wong istirahat mulih nang omahe dhewe-dhewe. Ngisak wayahe wong arep mapan turu. Begitu indah dan cantiknya Allah menyusun waktu sholat. Ning ana ngopo kok awake iki senantiasa
endo. Angel kok karo wong kene. Aku ki rumangsaku ngomongku ya wis tenanan. Lah kok ngelola. Mireng ge iya sayang Mas. Aku kok nek diceluk sayang ngadeg lho. Gah moh. Kok ndak ngadeg gah. Gah aku gah. Gah kok nek aku ngadeg angel meduke. Halo. Nggih napa mboten? Mula nek nganti ana wong ngapuntenipun ora nindakne salat karena disibukkan urusan dunia, berarti wong kuwi geser. Ingat wahai saudara-saudaraku, ingat wahai teman-temanku, ingat wahai wong datar. Kok kowe nganti Kok kowe nganti wani ninggalno salatmu? Kowe mbok rewangi golek donya, mbok rewangi nibonangi nunjang palang, esuk kanggo sore, sore kanggo esuk, rina wengi mobat mabit nibonangi. Ingat wahai teman-teman, donya kuwi nek mbok oyak, nek pancen durung dadi jatahmu, ora mungkin kecandak. Panas. Ngapa? Siap. Ngoten nggih? Mula nek nganti ana wong datar wani ninggalke salat gur golek urusan donya. Donya apa sing mbok intuki? Kok nganti kowe wani ninggalno salatmu? Masuk? Terkadang kita tuh khawatir, Mas. Engko nek tak tinggal salat, penggaweanku keter, Mas. Engko nek tak tinggal salat, daganganku piye engko konsumenku lunga kabeh. Nggih napa mboten? Ingat teman-teman, ingat. Mangke. Nggih, mangke jenengan susune, jenengan tegamen. Oke. Kowe rasa melu-melu ngetungi susu rasa. Sing ngetungi susu jenengan bae. Jenengan rasa melu ngetungi susu. Aku tak malah jungkel ngene. Halo. Masuk nggih karo kula nggih. Ingat teman-teman, ingat wahai saudara-saudaraku, ingat wahai teman-temanku datar. Nggih. Oh dosa we. Saya baru kesini sekali nggih. Mula nek nganti ana salah iki lumrah. Mula nek kepengin aku apalke undangan terus. Ngono lho. Sak paket karo gandrung Nabi, ngoten lho. Lah iya, kan awak dhewe kan pun kenal ngoten lho, Dik. Lah pun besti, masalah rego kena dirembuk. Oke. Iya ngono, wis to engko nek kedua wis to diskon 20%. Gandrung nabine. Nek kula tetep. Halo. Ingat wahai teman-temanku, Gusti Allah ora bakal ngelongi jatah rezekine awak dhewe sepeser pun. Betul? Nek gur waktumu nyambut gawe kok buat istirahat untuk melonggarkan waktu 10 menit untuk sholat bersujud di hadapan Allah. Ingat teman-temanku, Gusti Allah ora bakal geser, Gusti Allah ora bakal ngelongi jatah rezekimu setitik pun lan sepeser pun. Betul? Betul apa mboten? Nek pancen kuwi wis dadi rezekimu wahai saudara-saudaraku. Nek wis pancen kuwi dadi rezekimu, mbok tinggal ning masjid Miftahul Huda, salat berjamaah to. Mbok tinggal pengajian to, mbok tinggal yasinan selawatan to. Rezeki kuwi tetep ngenteni. Contone kula. Engko nek bar kene lah. Lah iya, kuwi termasuk rezeki kuwi ya nang. Tapi wis dilunasi ya. Wis ora bayaran kok iki ya. Iki garek nyaur utang kok iki. Asem tenan. Iki nek ora dilunasi ora tak angkat ya. Mboten namung guyon mawon nggih Pak nggih.
Subhanallah. Maka saya memberikan semangat kepada teman-teman Darat untuk ayo masjid muanyar, masjid muapik. Nggih. Yon. Oh, lah kok kene kok adan darat no ngene. Lha ulang waduan lak darat tadi iki. Ngapa? Yo. Malu merah. Datar gitu nggih. Saya memberikan semangat kepada saudara-saudaraku datar. Ayo bareng-bareng masjid kita dimakmurkan. Syukuran ning nganti kaya ngene geden-gedenan kok nek terus sesuk ra ono jamaah. Lah iya didol apa dibongkar neh wae. Apa ngeten mawon sesuk tulisannya diganti mawon persewaan PS5 ngono. Masuk. Mungkin malah gayeng mungkin. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Maka saya itu kadang-kadang sangat tersinggung ketika ada kalimat begini, nek kowe do pengen ngertiake wong Islam, tontonan nek salat Idul Fitri karo Idul Adha, itulah banyaknya orang Islam. Nek kowe kepen ngertiake wong Islam datar kene tontonan nek pas kurban sing ning masjid sak tekruk lencung, wabeh melu temandang, ning gegere kene isine plastik tok. Mulai karo ngadai wong wedok-wedok kuwi. Apa enak wong lanang nggo plastik lanangan apa? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngopo kowe? Ngopo? Ora ono lanang ono nggo plastik lanangan apa? Wong lanang iki ora nggo plastik nek ra dikon sing wedok ora mungkin. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Ngapuntenipun, ayolah saya mengajak teman-temanku sekalian. Konco-konco datar, ayo masjidnya sudah bagus nggih, dimakmurkan, dikencengke nggone ibadah. Ingat, waktu itu hanya untuk menunggu waktunya salat. Ngaten nggih. Nek wis kowe ra iso nunggu waktu salat ya disolatke. Ngono wae kan selesai urusan. Nggih napa mboten? Eman-eman Ibu terutama bapak-bapak mohon maaf kaum laki-laki hukumnya setengah diwajibkan untuk kaum laki-laki pergi ke masjid, terutama yang rumahnya dekat dengan masjid. Nggih? Nek kepengin ngerti akeh wong Islam tontonan nek salat Idul Fitri Idul Adha. Nek kepengin ngerti akeh wong Islam tontonan nek pas kurban. Nek kepengin ngerti akeh wong Islam tontonan nek pengajian selawatan ngene iki, kabeh iki wong Islam. Nek kepengen ngerti sepiro kekuatane imane wong darat. Datar. Aku kok keliru terus tadi. Apa mimik susu sih? Ya lagi neng kene ki aku mimik susu disusokke ya neng kene. Nggih, nembe niki lho Ki. Liyane kadung tau wis tenan, apik tenan dengan saya. Nggih, muga-muga jenengan munggah swargane dhisik. Amin. Apa? Halo. Tapi nek kowe pengen ngerti kuwate imane wong darat, datar Gus. Disemangati yo oke. Iki tulisane iki sing apa mataku iki sing rada sulaya. Niki mau sik. Dadi sok ketemu Gus. Iki mau mergo madangku sithik. Oh ngoten. Madange sithik. Biasane kula nek maem akeh kok. Ya mau sithik dadi matane rapati jembar. Datar iki. Datar. Nek keping itu datar. Nah, ya mriki. Tulis dhewe. Datar napa darat? Datar. Datar, nggih.
Nek kepengin ngerti sepiro kuwate iman wong datar, tontonan engko nek salat subuh ning masjid. Masuk ya? Pon, saya ulangi sekali lagi. Halo. Nek kepengin ngerti sepiro akeh wong Islam tontonan nek pas salat Idul Fitri karo Idul Adha. Nek kepengin ngerti sepiro cacahe akeh wong Islam tontonan nek ana kegiatan kurban. Nek kepengin ngerti akeh wong Islam tontonan nek ana kegiatan pengajian, sholawatan, yasinan, zikiran, tahlilan lan liya-liyane. Nek kepengin ngerti kuwate iman wong datar tontonan engko subuh sing mangkat wong pira. Tepuk tangan buat kita semua. Masuk. Lah garek imam karo makmum. Wong loro gane sawu. Wong loro sawu. Halo? Bisa diterima? Mari kita tancapkan di hati kita Bapak Ibu. Tansahku mantil wonten masjid, tansahku mantil nggone nindakake salat 5 waktu. Masuk? Bagi kaum laki-laki saya ingatkan, sedaya warga datar sing rumangsa wong lanang, sing rumangsa ijek urip, sing rumangsa kowe ijek gagah, ijek kuat. Ngapunten. Sedaya warga datar mriki enten mboten sing kupingnya itu ada masalah. Enten mboten? Semuanya normal? Semuanya waras? Awak sehat? Ngapunten. Nek wong normal, wong waras kuwi waton krungu ana sing nyeluk, mesti ana reaksine. Masuk? Masuk napa mboten? Mula nyuwun ngapunten takmir masjid. Kula nderek titik weling. Mboten sah nganggo menara sing dhuwur-dhuwur. Mergo nek menaramu gedhuwuran, kuwi malah sing ngisor ora krungu. Soale gedhuwuran. Mula rata-rata angger masjid ki menarane dhuwur, mesti justru sing teko wong adoh-adoh. Ora wong ngene dhewe. Mula iki gedhuwuran apa ora ta iki? Cedengan nggih. Wis pokoke horene iki benerke nggon kupinge warga datar ngono gen do bolong ngono. Ngono. Wah menarane dhuwur tapi nang ngisor ngono. Engko jenengan sing ngisi mawon kok. Lah kok aku malah didikte tapi halo. Masuk nggih. Bapak-bapak awak dhewe kupinge waras, awak dhewe awake waras. Ngapunten wong ki nek waras diceluk pisane mesti ana reaksi. Mbuh mengo, mbuh dalem, mbuh nun. Hooh piye kak gitu. Nggih napa mboten? Mosok panggilane Gusti Allah nimbali awak dhewe iki sedina sewengi ping 5 hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Jenengan asline ya krungu. Ning etok-etok engko nek nganti jenengan budak tenan, naudzubillah min dzalik Bapak. Mula pumpung jek doblong kupinge. Nyon ngapunten, sekarang panggilane Gusti Allah kuwi kalah karo panggilane Pak Lurah. Loh, ayo Pak Lurah e gur nggawa girik sakmene tulisane BLT. Wes ora mungkin ra ono sing ra mangkat, mesti mangkat. Antri urung wayahe do teng petengkreng ning bale desa. Ayo wong wedok-wedok kuwi. Lah iya. Aku gemben ya ngono. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Masuk nggih Pak nggih. Bapak-bapak monggo. Terutama kaum laki-laki kita makmurkan masjid kita. Nggih. Bapak-bapak lebih utama dan dibiasakan ngapunten. Kula tak ngadeg mawon nggih. Oh dosa kowe. Anamu balik ngadeg kok dikeproki. Lah iya. Nah iya, ndangak ngajan. Halo Ibu. Bapak-bapak monggo nggih Pak nggih, khususnya bapak-bapak ini semua warga
Datar, ayo masjidnya dimakmurkan terutama bapak-bapak. Nggih. Halo. Adzan dan segera ke masjid. Soft paling depan itu utama untuk kaum laki-laki. Mula nek teko ning masjid khusus bapak-bapak langsung ambil paling depan. Nggih. Gayamu teko dhisik terus neng mburi cendak lawang salat sunah kerep jejak-jejak ora. Nek teko dhisik yo manggone neng ngarep. Engko ndak ganggu sing keri. Utamakan itu. Ibu-ibu boleh ke masjid. Tapi ada syaratnya. Satu, tutup aurat. Nggih. Nggih maksud kula ngene lho, Dik. Senajan jenenganipun sepun ya ora terus kuwar kawer ngono kuwi. Ya kono pikiran dhewe. Nggih maksud kula ngeten lho, Dik. Ibu-ibu boleh ke masjid asalkan satu tutup aurat. Artinya apa? Dari rumah itu rukuhnya sudah dipakai. Tahu rukuh? Nah, ojo disampir kayak ngene iki. Kadang-kadang disampir ngene mung nganggo daster semplok. Kayak kene sigar ngono mlakune etrek. Ayo yuk nang masjid. Halo. Sudah dipakai dari rukuhnya sudah dipakai dari rumah. Tur nek nganggo rukuh ya dipapakke sisan. Nggih. Enten Gus, gen kula niku nggih ya kesusu selak komat delalah rukuh niku bar dikumbahe umbur-umburukan karo sandangan liyane. Nggih, kesusu sing nganggo De. Nganggo wis nenggonkan nganggo ini kali rukuh sing centreknya. Ana taline lho. Lah mriki niku kumandelan kotang kawer-kawer ngono niku. Dadi kotange katut niku. Dadi wong sak masjid cekekean kabeh. Ora krasa kan kon cemantol ning mburi kene kotange. Kotang. Masuk. Mula nek arep nang masjid kuwi ditata sik, nggih. Ngoten nggih. Masuk. Nah, kira-kira ki wis pernah apa durung? Termasuk lunga nang ndi ngono ya ngono kuwi. Wong wedok-wedok kadang-kadang mursak-sakmu batun metu. Kula kan nggih nate lho, Dik. Numpak motor ngoten niku enek wong wedok nggo jiblapan gedhe. Tapi kan mboten disilit ngeten lho, Mas. Ora disilit. Dadi mburi ngaplah-ngaplah ngoten niku. Ngapunten, Gus, ngapwe tok begere putih niku. Lah kula kan rawani menggok. Nggih tak ulat terus Dik kan eman-eman. Dadi ngaplah-ngaplah ngoten niku. Eman-eman putih kok. Nek gere wong kene kan ireng-ireng. Presiden bar kerokan. Halo. Satu jaga aurat. Bisa nggih, Bu nggih? Rukunnya sudah dipakai dari rumah. Yang kedua jaga lisan. Nggih. Jadi masjid iki dienggo wiridan, dikiran, selawatan. Aja nganti dienggo rasanan. Mula nyon ngapunten pintere para wali niku gawe pujian sedulurku nalikane sedulurku nalikane krungu adzan ojo nganti ketungkul wong kaya ngene kok dipanding-pandingke saing-saingke yo mesti sesuk nanggap campur sari mawon. Nggih. Apa iki? Nggo pujian ra gelem no. Yo campur sari malah banding-bandingke. Saing-saingke. Ya mesti sedulurku nalikane krungu adzan aja nganti ketungkul salat sunah rong rakaat aja ketinggalan
nunggu imam sinambi puji selawat Allahumma sholli ala Muhammad li alaihi. Sekali lagi Allahumma sholli ya Rabb. Kaya ngono apike lho saire dilingke ning masjid ki aja ngomong-ngomongan. Dong ora? Nunggu imam sinambi puji. Monggo sholawatan kena, zikiran kena, tahlilan kena. Nek jenengan nunggu imam sinambi wiridan zikiran maca sholawat niku dicatet kaya ijik wong salat. Mulai man rasa trigis, yuk iki pengajian ora. Aku mangkat manggon ngarep dhewe ngati ndangak ngene iki. Mubaleke lak kelik to. Wanteng tenan. Urung ngerti rasane. Halo. Masuk. Yang ketiga, seorang perempuan kalau ke masjid yang ketiga apa? Minyak. Kalau perempuan jangan terlalu berlebihan memakai minyak wangi. Nek bagi kami kaum laki-laki itu sunnah. Nek wong wedok makro. Menimbulkan syahwat. Masuk. Ning yo aja dumeh ora kena nganggo minyak wangi akeh-akeh terus arep nang masjid minandasu latungkau wabeh diblonyo GPU. Dadi nang masjid wambune mak bareng ngono kuwi imam ki nganti tembus. Wis. Mbok didarmi iki mesti. Halo. Tako wae. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih? Mula dijaga semua termasuk perhiasan Ibu. Kalau ke masjid tidak usah memakai perhiasan. Wonten lho dinggon kula niku salat dengklah ngene iki terus. Lho. Budhe kok dengklahi ngopo? Gelangku abot banget. Halo. Masuk. Masuk nggih. Perhiasannya dilepas dulu. Ono nganti sing tekan sikut. Nganti ra iso ditekuk. Takbir Allah. Oh. Halo. Bisa diterima? Bisa nggih? Nyun ngapunten Bapak Ibu, yang laki-laki lebih utama salat berjamaah di masjid. Monggo Bapak-bapak. Nggih, punya tanggung jawab jenengan mumpung ijik do urip, mumpung ijik do kuat. Wis sakniki ngeten weh, tak loske weh. Wis wengi soalé. Yo. Nggih, siap deh nek jam 1 kula tetep siap. Nggih, wong kula wis madang kok. Nggih. Dadi ngeten Bu, Bapak. Halo. Nang masjid pilih mangkat dhewe napa diterke? Diterke? Nek diterke nggih penak ditumpakke bandosa. Diterke kanca-kanca. Ngono kae. Sing kancane karo ngentrok-ngentrok. Modaro. Halo. Pilih salat dhewe napa disolatke? Ingat teman-temanku nek kowe jek iso do salat to. Mumpung awak dhewe durung mati. Sebab nek wis mati gak iso salat, isoe disolatno. Ngapunten jenengan ki kon salat angel. Kon neng masjid angel, kon pengajian angel. Giliran mati, kuwi kon ngatamke Quran, kon yasinke 7 bengi.
Lah kok uripmu penak men? Salat ra tau, ngaji ra tau, mati kon yasinke, mati kon ngatamke Quran. Kok kowe penak men? Pitung bengi yasinan, nganti pitung dinanan. Rumangsamu sing mbok kon yasinan kuwi ra duwe gawean liyane. Yen krasa sisan aku. Ngopo penak men? Ngopo kowe? Iki penting. Mula please do salat to. Angel kok. Ngene iki angel. Ini. Ya Allah. Ya Allah Gus Zaman. Golek sego sak puluhan wedang sak cecepane direwangi kaya ngene. Nyusuhe disusok. Ya Allah please deh, please. Apa ya wong-wong mati ki mur cukup mbok 3 dinani, 7 dinani, 100-an pendak pisan, pendak pindho nganti 1000 terus wis cukup mbok waca surat Yasin. Tanpa amal yang lain. As-sholatu miftahul jannah. Salat kuwi kuncine swarga. Masuk. Wis saiki di di nganggo logika wis iki nek nganggo dalil ketok ora nyandak iki. Wis ngene wae, ora nyandak wong lolak-lolok kok. Kula ndek HP, jenengan duwe HP. Kula ndek agama, jenengan nggih duwe agama. Masuk nggih? Kula Islam, jenengan yo Islam. Nggih, ndek HP, duwe nomor. Duwe pulsa, ning jenengan ra ono pulsane. Jenengan ra ono sinyale. Betul? Betul. Sinyale kan 5, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nek sing siji niku pulsane ana, sinyale ana, nomere jelas, jenengan sing rapati jelas. Hambuk niki ngebel jenengan nganti HP-ne dor ra bakal sampe. Masuk. Salat ra tau, ngaji ra tau, diseni pusa blas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nanti umur cangkeme ra bakal tekan. Kecuali anak-anaknya sendiri. Ya nek anakmu iso ngerti lan mudeng ning wong tuwa. Nek anakmu mbok ajari ilmu agama, mereka akan paham tentang orang tuanya. Nek anakmu ra mbok ajari agama. Gelo ning alam barzakh wis ora ana gunane. Mula please. Sinyal ki ra ketang siji dele ana. Mosok ping 15. Masuk. Nek jenengan senajan to saelek-eleke HP jenengan, kuwi nek ji ana nomor, ana pulsane, ana sinyale ra ketang siji. Kuwi nek dikirimi SMS, dikirimi donga, dikirimi WA, yakin nyandak. Ana sinyale ra ketang kok tekane rada telat. Ning nganti belas. Kaya era nyambung kata. Dong ora. Mumpung please mula kanca-kancaku wong datar 5. Mosok 5 siji blas lak kebangetan urip ning alam donya to. Nggih mboten? Wis sakniki ngeten mawon, dibalekke ning awak dhewe. Gusti Allah ngelingke awak dhewe sedina ping 5. Betul? Subuh, zuhur, asar, maghrib bisa sedina dilingke ping 5. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Nek cara mbiyen kuwi durung ngerti adzan ki apa rung mudeng mula terus bar adzan dikeki pujian celuk-celuk nganggo basa Jawa. Dikon nglumpuk gen kaya wong kondangan dituthuk kentongan trong deng deng. Masjidmu ijek kotrong. Gek ndang mlebu ijek sedeng ngono lho. Dong ora.
Mula nek wong biyek jaman biyek iki adzan rong mudeng nganggo bahasa setempat terus dionoke munine puji-pujian, ajak-ajak salat nganggo basa Jawa. Lah nek saiki wong wis mudeng adzan ana jam, ning kok begeget tok. Berarti kene sing gesek. Lah memorine rusak. Masuk? Masuk mboten? Lah mula please Bu, masjid jenengan kaya ngene apike kula lagi kubahe tok wis 1 juta. Rasa melu mikir nggih. Nah ya wis jenengan mawon sing mikir nggih. Ngopo aku dadak melu mikir barang. Pun monggo mang pikir dhewe monggo. Masuk nggih. Nggih. Ayolah diseni rakitan siji. Mula nek teng pundi-pundi kula matur napa, nek rung iso ping 5 ya ping 4. Nek rung iso ping 4 ping 3. Nek rung iso ping 3 ping pindho. Nek rung iso pindho pisan. Nek urung pisan rung iso kok disolate wonge urip kok disolate iki lho. Ya salat Jumat. Salat Jumat di angel, salat Idul Fitri, Idul Adha. Kok salat Idul Fitri, Idul Adha angel? Yo, kuwi berarti masjide kon ngedol. Lah nggih. Paling ora do lewat dalan menuju masjid langgar musala nek arep metu ndi wae. Muga-muga jalaran kulino lewat masjid atimu dikek hidayah karo Gusti Allah. Dong ora? Dong ora? Waras wiris do ning masjid angel-angelan. Nggih. Mandang wis lara ra iso apa-apa Persis-persis mbahmu kowe. Kowe dosa kowe. Aku kayaknya ngegek. Aku kayaknya ngegek. Apa tak ngenteni ngono kuwi sih? Wis kepleh-kepleh lagi aku kayaknya ngegek. Aku kayaknya ngegek. Lah wong wis kaya ngono kok arep ning masjid iki ngopo? Aku kayaknya ngagingang. Aku kayaknya ngagingang. Aku pengen yasinan. Aku pengen pengajian. Halo. Masuk mboten karep kula? Kula monggo please. Jamaah sudah saya beri semangat. Ayo semangat neng masjid rakitan pisan isen nono sinyal mungkin ku sewanci waktune adikin disi mati dikirimi donga, dikirimi waca Quran, dikirimi sedekah karo kancamu karo dulurmu nyambung mergo padha-padha ana sinyale. Nggo jagan-jagan yo nek anak putumu do iso ngerti lan mudeng ning wong tuwa. Padahal kowe wis ora duwe sangu apa-apa, persiapanmu ra ono, anakmu ra mudeng karo kowe, anakmu ra ngerti karo kowe. Sing iso ndongake sapa? Ya kanca-kancamu sing seagama, wong anakmu ora iso dijagake. Lah nek kanca-kanca seagama duwe sinyal, duwe pulsa, duwe HP, lah nek kowe ra ono sinyale. Ayo, arep mbok kapake coba. Lah iya. Kula pumpung do urip lah, please. Please. Salat nggih? Salat nggih? Siap memakmurkan masjid? Nah, saiki saka takmire genti, aku wis ngoyak-ngoyak. Jamaah saiki takmir. Rungokno mir. Endi takmire endi? Iki madhep rene aku. Kok wis tuwa? Ke sebelah. Oke. Pripun? Oh, sing klambi putih. Tapi kok perasaanku ora penak nggih. Pripun? Kok ketoke kaya wonge piye ngono. Gak meyakinkan ngoten nggih. Mboten kira ya. Ngapunten Pak Imam, Pak Takmir, kepengin masjidnya makmur syaratnya ada 3. Eling-eling. Oke? Dukung saya dong. Tepuk tangannya mana? Saiki aku genti bolone jamaah, oke? Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngapa kowe? Piye?
Wong lanang wis hidup wae mau. Ngeten Pak Takmir, ngeten Pak Imam, pengurus masjid, saya di mana-mana mesti. Lanjut. Jadi Mon. Napa nggih? Masih 1 jam. Padha no. Kok jame larang ngene jeneng. Boten niki umur 50.000. Mau tekan ngendi? Pak Takmir, ngapunten Pak Takmir, di mana-mana saya sampaikan, kepengin masjidmu makmur 3 caranya. 1. Takmir masjid, pengurus masjid jangan hanya sekedar bangga kalau infaknya banyak tapi jamaahnya sedikit. Masuk dulu. Sama masuk. Karena apa Ibu? Terkadang ngapunten kula mboten matur mriki nggih Pak Takmir nggih. Saya membicarakan yang di sana. Perkara engko padha karo kene berarti ya ora ono bedane. Karena napa Ibu? Di mana-mana itu pengurus masjid itu ngapunten. Halo? Lebih khawatir tidak punya infak daripada tidak punya jamaah. Ini yang terjadi saat ini. Engko nek infake entek piye lebih khawatir. Ning ora gagas piye jamaah. Lah nek meneng ini ki berarti ho. Ngono lho. Berarti bener berarti. Oke. Masjidmu sudah terlalu megah. Oke. Masjidmu sudah terlalu megah. Masjidmu sudah terlalu mewah. Saiki sing dibangun napa ne Pak Takmir? Sing dibangun mental spiritual jamaah. Masuk? Masuk nggih? Saiki sing dibangun mentale jamaahmu. Bangunan fisik wis kaya ngene magrong-magrong. Apike kaya ngene. Saiki jamaahnya yang dibangun genti. Maka jangan salahkan jamaahmu. Aja kowe nyalahke jamaahmu. Masjide apik, masjide magrong-magrong, omahe cerak masjid, ning ora gelem ning masjid, itu bukan salahnya jamaahmu. Tapi bagaimana engkau bisa mengelola anumu? Ya kuwi maksudku ngono kuwi lho. Ngono. Lah piye wong nang masjid tok Takmir galake kaya ngono, temu wonge bisa wae. Misale niki ngapunten, kula nritake mrene lho Pak, mboten mriki, nek mriki pun sae. Masuk? Masuk nggih? Sing dibangun mental jamaahnya sekarang Mbah Yayi. Nggih? Tidak usah khawatir infak habis tidak masalah. Kalau Gus Dur mengatakan infak masjid itu kaya brengos. Cukur tukul, cukur tutup, tukul. Masuk? Tidak usah khawatir. Wong nyatane bangun kaya ngene sampai miliaran juga bisa kok. Angel. Angel tenang ya Allah. Abot tenan iki. Memang wong datar iki abot tenan. Abot tenan. Masuk nggih. Ayo dibangun mental jamaahmu. Nggih? Ngapunten Bapak Ibu, tetangga kita sebelah ngapunten. Ngapunten pengelolaannya tempat ibadah mereka sampai ke jamaah. Nggih? Ono jamaah sing durung ning masjid, justru malah didekati, jangan malah dijauhi. Wah, karena sok tak tau ning masjid rasa ditilik wae lara ben kapok sisan. Jangan, justru itu menjadi media dakwah kita. Kayak kok ora tau ning masjid omah kidul masjid omah cerak masjid. Yuk Takmir sekali-kali keluar rumah, keluar masjid untuk datang silaturahim. Enten napa to Pak De kok jenengan dereng keso tindak masjid. Wong jenengan daleme deket masjid. Aku jane yo pengen ning masjid tapi aku isin. Lah ngopo isin? Sarungku elek. Hah? Piro to rego sarung iki piro to, Mir? Piro? Lah iya. Perhatikan mereka, dipantik dengan sedikit kita perhatikan, mereka akan sembrindul. Masuk nggih? Oke. Mas Husni rasah Mary Mas Husni. Masuk nggih? Ayo jangan hanya sekedar bangga infaknya banyak. Yuk jamaahmu masih
bantuan uluran tanganmu. Jangan kau sibuk, kau hitung infak masjidmu hanya untuk pembangunan. Di saat jamaah masih ada yang masuk. Masuk nggih karo kula nggih. Oke, 1 jam lagi. Halo. Halo. Yang nomor 2 ngapunten Mbah Yayi Takmir. Yang nomor 2 adalah gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Nggih. Wong nang masjid iki dibikin menyenangkan, Pak. Aja medeni. Wah, lagi mlebu masjid dilarang tiduran di masjid. Angker tenan. Dilarang membawa anak kecil di masjid. Masjid itu serem. Nggih, medeni. Masya Allah. Nggih. Nggih. Dilarang membawa HP. Medeni. Iki masjid apa-apa. Lah nggih. Yang membawa HP dimatikan. Tuh. Kalimatnya kok yang membawa HP dimatikan. HP-nya yang dimatikan, bukan orangnya, nggih. Ngapunten Ibu, ngapunten. Ini seakan-akan menuju tempat yang sangat menyeramkan, bukan menyenangkan. Ono bocah cilik rame ono sang. Do iso meneng ora kowe? Kowe iso meneng ora? Pak tapuk sandal lho kowe. Ngapunten Bapak Ibu, anak-anak do wedi sebab masjid menjadi tempat yang menyeramkan. Horor. Ngantos ngapunten, Gus, ada satu kasus. Ini sering saya sampaikan di majelis-majelis. Ada seorang pemuda sholat ning masjid, Pak. Delalah nggawa HP lali di silent, Pak. Lali di silent. Pas sholat muni. Muni delalah dangdut. Tutupan botolmu, tutupan losanmu, emanen nyawamu, ojo kok terus ke ora ono gunane. Memang patutnya campur sari ya, Gus. Wah. Wah, wong jenenge wong gugup to nggih. Wong gugup niku jenengan nek biasa wong ra gugup mateni HP gampang, wong jeneng wong gugup kok nganti sak lagu entek, Mas. Dadi sing salati karo ngene iki. Ngoten niku. Halo. Sampai salam selesai langsung imam madhep nesu. Sopo sing HP nemu mau? Cara cetro. Iki lagi salat, mengganggu tau gak? Wong nek mengganggu kok ya mantuk-mantuk. Akhirnya apa, Bu? Pemuda tadi dipermalukan di depan jamaah yang lain. Izin, Pak. Mulai nangis. Ya Allah, aku mengira bahwa masjidlah tempat yang sangat menyejukkan dan menenangkan hatiku. Tapi justru hanya gara-gara HP-ku muni, aku dipermalukan di depan orang banyak. Aku kecewa. Akhirnya sesuk wis ora neng masjid neh Pak Takmir. Terus dia membandingkan, coba nek keingi aku neng masjid dipermalukan hanya gara HP ku bunyi. Sesuk aku coba tak neng tempat karaoke. Betul Pak. Akhirnya pemuda tadi ke tempat karaokean, lagi mlebu wis dibukake, wonge ayu-ayu. Monggo Kang Mas. Katuran pinarak mlebet. Monggo dipun sekecaken lenggahipun badhe ngersake ngunjuk napa? Kopi, teh, susu. Oh dosa kowe. Aku pisan gek bene konangan medhit. Hahaha, konangan Gus Zaman maksudnya mlebu bareng. Halo. Berpikirlah pemuda tadi, ya Allah, ternyata lebih menyenangkan di karaokean. Aku disambut dengan senyum. Dan ketika aku HP-ku muni di sini, aku tidak dimarahi. Bahkan aku menumplakkan susu. Misalnya anu ngoten lho pas
pesen susu napa kopi adalah kesampluk tumpah. Niku mboten disengeni. Ndak apa-apa, kami ganti susu yang baru loh. Malah diganti susu yang baru. Apa ora nyenengke? Lah ning masjid lagi muni HP-ne wis dionek-onekno, dipekok-pekokno, disalah-salahke. Ndak punya otak ya kamu. Ini tempat apa? Maka nyun kampunten, please. Bikin masjidmu itu menyenangkan. Gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Ingat wahai imam, ingat wahai takmir. Kalau kau berceramah, kalau kau berpidato, kalau kau berkhotbah, jangan kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada jamaahmu tentang indahnya surga. Ngoten Pak Takmir, rasa cerita neraka, enggak usah. Jamaah ki rasa mbok critani neraka wis do ngerti nek neraka ki panas. Kok kowe dadak cerita neraka ki panase 1000 ning donya, rasa cerita. Aku wis mudeng nek neraka ki panas. Neng kowe cerita indahing swarga. Dibombong bapak-bapak, ibu-ibu sing sregep tindak salat jamaah teng Masjid Miftahul Huda, jaminane swarga. Jenenge swarga Firdaus. Kanggone wong lanang-lanang sing ngencengke salat jamaah dicawisi widodari cacahe 70, ayu-ayu resik-resik ora ngene iki. Nang swarga ora ana model wedokan iki ora ana. Ayo mosok ngene-ngene iki swarga ya ora ana. Lho maksudku ngene lho, Dik. Jengben sampeyan nang swarga ki dinongke meneh, ngono lho maksude. Nggih. Buah dadi bapak-bapak nang masjid seneng Pak Takmir. Wah sing kulino mancing mari mancing. Pak Dik kok mboten mancing. Wah arep nang masjid sik napa golek widadari lho. Oh seneng. Nggih napa mboten? Gembirakan jamaahmu, jangan kau takuti. Anak-anak sing rame ampun cah didukani Dik. Wis malah yen perlu malah kei dolanan. Ora apa-apa lho dolanan yang mendidik. Ngono lho, Dik. Dikei wifi. Mun kei. Mun omong karo operatore. Cuma yang bisa dibuka konten-konten Islami. Ngono bisa kok nyatane. Malah kei film-film ra cetha. Kei sing bangsane apik-apik lho, Dik. Gen bocah-bocah ki yo gen ning masjid seneng ngono lho, Dik. Nggih, anak-anak do rame ampun didukani, Pak. Disupport. Sini anak ganteng tuh kalau sholat mesti diam kayak Pak Dik, tas dulu tas. Ngono. Anak seneng ora? Do meneng ora kowe? Tak tekak lho engko. Lho padha-padha sing ngejak anteng kan ngoten iki mau. Sini anak ganteng, anak soleh. Sini. Kok kamu ganteng kayak Pak Dik? Nah, mesti kalau sholat mesti anteng mesti. Yuk kita buktikan sholat anteng sama Pak Dik. Lho padha-padha sing ngejak anteng. Dan ingat teman-teman, jangan pernah komari anak ketika di masjid. Kalau saya ngapunten Pak Takmir bener apa? Sak beling-belinge bocah, sak rame-ramene bocah, kuwi angger gelem sapa masjid iso didandani, Pak. Ning sak anteng-antenge anakmu, ning bendina dolanane game online, ning PS-an, wis sing ngelundase sing tuwa. Dong ora? Mula monggo please, masjid rada ana anak sing rada rame, jangan dimarahi, tapi berikanlah contoh yang baik. Lah nek kuwi do tuwekan kuwi do rapat urusan pembangunan do udur-uduran lha kuwi ketaken ndase. Masuk nggih. Rasulullah meninggal. Para sahabat, para tabi'in mereka khawatir jika kelak di akhir zaman. Mereka khawatir Ibu sepeninggal Nabi Muhammad kelak di akhir zaman ketika ada satu masa masjid sudah tidak ada lagi suaranya anak-anak. Langgar masjid musola wis ora ana meneh suarane bocah. Kalau itu zaman terjadi, masjidmu, langgarmu, musolamu gagahe kaya ngopo, apike kaya ngopo. Nek ana wis ora ana suarane bocah, yakin generasimu sudah habis. Masuk? Wis garek ngenteni sing tuwek sing modar kuwi terus entek ngono wae. Masuk? Terakhir pas sak jam. Mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Nggih? Lah piye aku anggar nang masjid salate suwi banget to.
Musola tok ora rukuk-rukuk iki lho. Gek sing diwaca apa? Salat zuhur kanthi 30 menit iki. Gek ora barbar gek sing diwaca apa? Apa sing maca Al-Fatihah kaping 17 iki? Kok ora rukuk-rukuk? Mari gelem rukuk ra ndengek-ndengek. Nanti ora gejelungup-jelungup po. Masuk. Mula Pak Takmir, Pak Imam, jamaahmu ki lemah kok lemah lembut gitu. Halo. Ingat para imam, ingat para takmir, jangan kau ganggu kekhusyuan sholat jamaahmu hanya gara-gara kau terlalu lama, kau terlalu panjang bacaan suratmu. Yang dibutuhkan jamaahmu itu bukan panjangnya surat yang kau baca, tapi kamu balik kok diabani jamaah itu nenek tapi rasa penak neh. Halo masuk nggih? Jangan kau ganggu kekhusyuan jamaahmu hanya gara kau panjangkan bacaan suratmu. Betul? Yang dibutuhkan jamaah ndang rampung ndang wis. Karena apa? Setelah mereka sholat mereka masih punya urusan yang lain. Piye? Masuk. Wong tua cek mudeng masuk. Tuh miring-miring aku. Pripun? Siap ngoten nggih. Dadi aja suwe-suwe, jangan panjang-panjang. Ngoten wae kulhu inna beres. Nggih wong bayane surat dawa-dawa ngarepe apa mburine apa jamaah dora mudeng plonga. Wong jenenge menungso to Di, menungso sih kok kadang-kadang kedunungan salah lan lali tenan tekan tengah dalan lali wama. Jamaah tingak-tinguk wama yo akeh banget iki digawe wama sing endi? Terus gentokno wae imame pekok. Masuk nggih. Mudahkan jamaahmu jangan koper sulit. Termasuk ngapunten Pak Pamir ngapunten. Kalau khutbah Jumat jangan lama-lama nggih. Lah nggih. Mergone do wegah ning masjid mergo Jumatanmu kesuwen khutbahe. Wis sedelo wae. Karena apa? Jangan kau ganggu istirahat mereka. Sebab apa kuwi wayah-wayah istirahat wong nyambut gawe. Mereka nyelake waktu dinggo Jumatan, gek ndang rampung Jumatan, gek iso sedelo kanggo istirahat. Lah nek mbok entekke, kowe nek rung jam 12:30 khotbahmu rung bar. Kowe nek khotbahe mak kantor-kantor, "Hei orang-orang yang beriman. Mari kita tingkatkan." Kowe ngene-ngene wong jamaahmu micek kabeh ngono. Apa yang akan ditegakkan wong ngono kabeh. Hei orang-orang yang beriman. Mari kita tegakkan. Masuk nggih. Terus bikin masjid ini menyenangkan gebyare wis kaya ngene lho, Masjid Miftahul Huda. Kuncine hidayah saka Gusti Allah. Dadi wong mlebu ki gen atine mak nyes itu hidayah. Ngoten nggih. Pun ngaten mawon, mboten sah kathah-kathah nggih kula matur. Insyaallah mengke sanes. Wong wedok senengane ngono kuwi ya. Mau dijake klewo-klewo. Bareng krasa penak lanjut. Terus masak ngono ta. Lagi ngono ka wis. Lah kono ora ngrasake ngene ngeden ngene ngaduk munggah ngene. Ono kene ngating pentengan ngenang ngene. Ha mbok yo nek penak iki yo nek reaksine ora guru ngenang ngene. Terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata yang kurang berkenan mohon maaf. Ngoten nggih Pak nggih. Yuk masjidnya dimakmurkan Bu, mudahkan langkah kakimu untuk menuju Masjid Miftahul Jannah. Nek Miftahul Huda. Engko nek selirane do gampang neng masjid, aja angel-angelan. Engko nek kowe aku ki kabeh kula njenengan nganti ketekan pati, ya digampangke nggone munggah
swarga. Muga-muga ora nganggo antri, dispesialke karo Gusti. Kaya awak dhewe menspesialkan gone mlaku awak dhewe tumuju masjid Gusti Allah. Gandeng ning donyane ya gampangke ning masjid, salat 5 wektu, Jumatan durung adzan wis do nglumpuk. Ngono utamane Jumatan ki sadurunge adzan wis do ning masjid. Komat kok lagi ning drantal. Halo? Monggo ngaten nggih. Sok ben muga-muga digampangke nggone munggah. Terima kasih al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.